dadi menungso kok gida-gida tan sembodo. Oh kamu loh, leles kata kita. Dia kan kambingnya Mbak Yumu. Undang-undang anak yang kawan nanti mabuk banget. Dan tengah bengawan. Kumbau kambing itu nanti resek. Nanti lah resek, aja mimpi ke Mbak Yumu. Iya putih, hati-hati yang waso. Ojo gradak geruduk. Klambiku kuwi, cucu klambi murahan sing kaya monggo iki. Klambiku tukon saka kita. Sutra pilihan regane larang banget. Ngen nganti ana siji wae benar sing ketarik utawa regede sing nempel. Sutik aku anggo. Wis. Singko dawuh Ibu, Bayu, kula lampahi. Duh Gusti, kados pundi bagian gesang kula? Kula kedah kiyat nglampahi pacobaning urip menika. Duh, bagaimana pretipun Mbak Yu Merah? Neng dia, piye iki? Kula mboten wonten mantuk. Mesti ibu kalian Mbak Yu Merah duka sanget. Loh, kok ono prawan ayu tlesep-tlesep ono ing tengah alas iki? Nduk, Cahayu, rene yo. Nduk, ono wigati apa sira kok tekan kene iki? Nggawa raga lan loh kang teles ngono iku. Nuwun sewu Simbah. Nama kula Bawang Putih. Kula teng mriki badhe pados rasukanipun Mbak Yu Merah ingkang keli wonten ing gawan menika. Menapa Simbah pirsa? Oh, ageman abrit kang endah iku to, Nduk. Iya, Nduk. Wis Simbah amanke ana ing gendong iki. Iki bakal tak wenehno awakmu maneh ananging ana patembayane. Sira weruh gubuke Simbah kae akeh uwuhe. Menawa sira gelem resik, mengko klambi iki bakal dadi duwekmu maneh. Kepiye, Nduk? Sendika dawuh Simbah, kula rampungaken sakmenika.